warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang lari-lari. Selamat pagi anak-anak. Bagaimana kabarnya hari ini? Pripun kabari? Saenggih. Nah, dinten niki kepanggih malih kali Bunda Titin. Nah, mangke kita sareng-sareng sinau basa Jawi. Nah, mangke kita sinau materi engkang sepisan negesi tembung yang nomor kalih yaiku nggenepi tembung kanthi aksara kang pas. Nah, saderenge pelajaran basa Jawi Bunda Titin awiti. Nah, sebelum pelajaran bahasa Jawa Bunda awali, yuk kita sama-sama membaca bismillah. Yuk sareng-sareng maos bismillah. Bunda hentarkan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, dek wingi awake dhewe sampun ngrungokake tembang. Nah, salah sijine yaiku tembang mentok-mentok. Sapa sing isih eling tembang mentok-mentok? Nah, betul. Nah, nadane ngeten nggih. Mentok, mentok, tak kandhani mung salahmu. Angisin-ngisini mbok ya aja nepro ana kandang. Wae enak-enak ngorok ora nyambut gawe. Mentok, mentok mung lakumu. Megal-megal gawe guyu. Nah, niku tembang mentok-mentok. Nah, sakniki kita sinau negesi tembung. Nah, ayo negesi tembung-tembung supaya ngerti isine. Tembung niki wonten ing sajerone tembang mentok-mentok. Nah, ingkang nomor setunggal, yang nomor 1 adalah tak kandhani. Nah, tak kandhani kuwi artine tak bisiki, tak bisik-bisik. Nah, tak kandhani artinya tak bisiki. Kemudian sing nomor kali, yang nomor 2, solahmu. Solahmu niku artine polahmu, lakumu atau kelakuan atau kelakuan nggih atau polahmu. Nah, kemudian sing nomor 3, nomor 3 yaitu angisin-ngisini. Yaiku artine gawe isin atau membuat malu. Gawe isin nggih. Yang nomor sekawan yaiku ndepro. Apa iku artine ndepro? Ndepro kuwi artine lungguh sak kepenake atau duduk dengan seenaknya. Kemudian yang nomor gangsal, yang nomor 5 yaiku kandang. Apa kuwi kandang? Kandang yaiku omahe kewan atau rumahnya, tempat atau hewan ternak nggih. Nah, ingkang nomor 6 yaiku ngorok. Apa iku ngorok? Ngorok kuwi artinya turu kepati. Ya, ngorok nggih. Turu kepati. Kemudian ingkang nomor 7 yaiku nyambut gawe. Nyambut gawe kuwi artine kerja atau bekerja. Nah, ingkang nomor 8, yang nomor 8 yaitu megal-megal. Megal-megal iku bokonge obah-obah. Piye iku? Nah, kalau kakak perhatikan bebek kalau sedang berjalan pasti pantatnya mesti megal-megal ke kanan dan ke kiri. Nah, itu artinya megal-megal. Nah, ingkang nomor 9 yuk kuwi gawe guyu. Gawe guyu kuwi artinya lucu. Lucu ndadekake wong guyu. Nggih. Nah, sakniki genepi tembung kanthi aksara kang pas. Nah, tulodo. Tulodo iku artine utawa contoh. Tulodo iku artine contoh. Nah, ning kene wonten contoh mentok. Nggih, aksara itu adalah kata ya. Kata mentok, aksara mentok. Nah, niki. Aksara mentok kuwi panulisane wonten M, E, titik-titik, TH, O dan G. Nah, coba di sini kita lihat. Wonten kosakata ingkang ical, ada kosakata yang hilang. Kosakata apa itu? Nah, coba kita lihat di contohnya. Mentok. Berarti dari huruf M, E, N, TH, O dan G. Ya, betul. Ya, aksara ingkang ical yaitu aksara yang hilang atau huruf yang hilang yaitu adalah huruf N. Betul. Nah, di sini Bunda ada contoh lagi. Ayo digawe koyok contoh nih mau.
Nah, ning kene wonten aksara kandha. Aksara kandha kuwi dari huruf K, A, N, D, H, lan A. Nah, di sini sama seperti tadi ya, Kakak. Nah, coba kita pecah per huruf ya. Dari aksara K, A, kemudian ada huruf yang kosong lagi, D, H, dan A. Nah, kira-kira huruf yang hilang adalah N. Jadi kakak di sini melengkapi huruf N. Nah, kalau ini sama seperti yang di atas, cuma hurufnya yang hilang itu berbeda. Tadi yang atas adalah huruf N dan yang bawah adalah, kira-kira yang kurang apa, Kak? Betul, K, kondo. Nah, ada lagi nih. Nah, kalau yang ini sama seperti yang di atas, itu aksara kondo, tapi yang hilang 2 huruf. Kira-kira yang kurang huruf apa ya? Ya, betul. Yang kurang adalah huruf K dan huruf DH ya. Di sini DH menjadi satu kotak ya, Kak ya. Nah, di sini jadi satu kotak. Kemudian ada lagi tulodone solahmu. Ada lagi contoh aksara solahmu. Solahmu kuwi. Nah, ning kene wonten aksara ingkang ical. Aksara napa niku? Betul, aksara S. Nah, wonten malih aksara ingkang ical malih yaiku aksara H. Betul. Nah, yang terakhir aksara ingkang ical malih yaiku wonten kalih. Kira-kira aksara napa niku, Kak? Ya, betul. Nah, nggih leres. Niku wonten aksara O lan aksara A. Jadi di sini kakak melengkapi kalimat yang rumpang atau melengkapi kata yang rumpang atau melengkapi huruf yang rumpang ya. Nah, tadi ada huruf yang hilang, jadi kakak lengkapi. Ya, sekarang Bunda wonten tugas ning buku remen basa Jawi, ning buku niki. Nggih, ning buku remen basa Jawi mangke kakak saged ngerjakake latihan halaman 3 doso sekawan, halaman 34. Nah, tugas niki mboten dikirim ke wali kelas nggih. Nah, tugas ini dibuat latihan kakak di rumah. Yang ini ya, Kakak. Ini ya. Nah, halaman 3 doso sekawan, halaman 34. Nah, Bunda Titin akhiri sampun